Mbak, wong lanang nguyuh kan dicekeli. Nek wong wedok nguyuh apa ya dicekeli? Wong wedok iki makhluk terkuat. Jare sapa? Kadang lo aku ngerti nek wong wedok iki gembeng. Anda harus ingat. Ingat apa? Bahwa obat kuat hanya diciptakan untuk lelaki, bukan untuk perempuan. Tapi efeknya sing bungah kan wong wedok. Berarti kalian itu kurang kuat, kurang mandiri dan manja. Lah kok ngepekne we? Manuk sakmene njuk dicekeli. Lah wong dicekeli lho, polahe ra karo-karuan. Apa meneh nek ra dicekeli? Wong wedok gunung loro disangga dhewe tanpa sambat. Jajal nek ra disangga karo kotang, lak gambreh. Tanpa dicekeli ya, Anda perlu tahu. Ndak mung ngono ra gumun aku. Wong lanang sakmene, cek njaluk nunggoni ndok loro wi. Tara sing marai enak yo ndoke kuwi lho. Samping kanan, samping kiri. Mbak, kena apa nek nyusoni anake kok ning jero? Tapi nek nyusoni bapake kok ning jero? Kan padha-padha nyusoni. Antene lebay. Lebay piye lho? Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu, manja. Lah wong lanang iki pokoke nek disapih ya. Masih tuwek ya panggah nyusu. Kok ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa, kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu ae. Ya jelas to, iki tujuane ngono beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane iki ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah, mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe tole sing gedhe. Ayo. Kon ayo. ngonoane, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta gak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon Kowe tole sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Nak Surabaya iki Ayo. kon Ayo iso apa ora kowe? kon Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Masa to? Empuk aku. Bayuh iso mentul-mentul lho nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Ya tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kowe sing tak tumpaki. Jal, Nyapa? nyatasi pora. Ya panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit. Dijamin tengel-tengel. Lah anakmu ndi, Mbak? Anak-anak ndokmu sigar ya anak. Apa wis seru ndokku? Wong kene rabi ya urung kok. Ya rabi karo aku ya. Aku tak dudi ndokku. Kok jelas. Riwe. Ketek nih kak, ketek menek. Ya, Mudunya apa nih disit? sikile. Ah ya salah. Ketek menek mudunya apa nih disit? Buntute, Utuk, dase, ra. awake, Ayo ora. uyuwe. Ut. Masa ana ujue lah? Nang ketek ngoyo sing dhuwur tur tiba uyuwe ndingin. Ya ora ke keteke munggah terus mudun apa nih disit? Nyus ngomong Orang ngerti? Tapi iya. Orang ngerti? Ora. Nun sewu jenengan ora, nun sewu wong jenengan maning bupati. Mikire sing liyane ora usah mikir ketek mudun karep-karepe keteke. Arep-karepe keteke. Arep
mudun sikile disi jaman kethek ngono. Wah aku nggadekke pekarangan nang BRI payu 85 yuta. Tak tukokke tuyul nang Gunung Kawi entuk 3. Mulai tak adai kerdus Supermi. Tak tumpake bis sumber kencana. Teko mantingan mabuk loro tele-tele tak buak dalan. Garek siji tekan ngomah ora gelem nyolong gur mentil ae. Saiyahene iki. Ayo amoh bojomu padahal tuyule ya iki. Kadung gregeten tak rabi pisan wae. Wani pira? Ya jalukmu piro panggah tatak to cah kene. Pak Jero? Yo ora duwe nek kuwi. Civic Turbo? Yo panggah ra duwe. Duwe ku lumur sepeda pancal. Apa? Duit lonjo. Lho, lah sampean ki piye to? Duit seminggu lho isih lho kok gage-gage ngenai sengit aku nek koyo ngene iki, Mas. Ya disimpen sih. Sampean ki piye to? Apa sampean ki ora ngerti wong wedok ki boros, wong wedok ki tukang entek-entekke duit. Apa disimpen sampean dhewe lho menyang-menyang karaoke, menyang ngopi karo kancane nongkrong ngono lho. Wong lanang kok ming pegaweane kerja golek duit nek bojone. Wis karo. Mbak, kacang opo sing dimbu tahun-tahunan tapi ra tukul? Masamu aku gak ngerti tapi. Heh? Lah nek ngerti kacang opo jal? Pertanyaan ini ki jurusanmu apa ning ndi gak ngerti masamu aku. Heh? Tak kira ora ngerti. Jajal nek ngerti kacang opo? Ya kacang mateng to. Kacang sing wis dimasak. Kacang goreng apa kacang godhog? Kacang godhog dimbu tahun-tahunan ya bosok kuwi. Kacang apa neh? Lah jarine mau ngerti. Apa? Lah nek ngerti yo ndang to. Kowe ngarep aku jawab ya anu ne Mas. ya kacang sing ning jero apemku. Ngono to? Paling yo ngono. Gak kudu. Lah tak ingetin lur, golek bojo kuwi sing gelem berjuang bareng wae. Nek sampean golek sing wis mapan, golek nang kuburan. Mapan kabeh, mujur ngalor ya jem. Bojoku sing ayu dhewe. Ora bakal kowe tak tinggal. Mak Nur, sampean arek mara nang omahku wis tak cepake pitik loro lemu-lemu. Lah engko nak sampean wis tekan omahku langsung tak bleh. Kowe teko tak bleh. Iya mak tak bleh, wis tak siapke tisu. Kok sok rada gak penak iki tak rasa-rasa. Gak penak piye to mak, kurang apik piye wis tak cepake pitik loro kok. Nek aku teko ki ya dibelehno pitik, guys. Kok tambah aku sing dibelah, Bek. Tutup botol ki sesuk tak kecek lho kon ya. Tutup botol kok semene gedene iki njur botole sepiro to mak? Ngene wis, penak-penakan ae. Kowe milah gelo tambah aku apa kowe klarifikasi iki ya? Kata-katamu kleru iki. Loh, kleru piye to mak? Aku nyiapke pitik loro lemu-lemu. Mengko sampean anak teko langsung tak bleh. Ya bener to mak? Kowe arep belene pitik aku, dudu aku sing arep mbok bleh. Bocah oh ngajak gendut sesuk tak gedhek lho kaya. Mak Nur. Takon maneh Mak Nur. Janda tua karo janda muda, kira-kira santene akeh ndi, Mak? Lapo, Mak? Kok kaya bingung? Bangetan piye to, Mak? Iki ndak dikirane cikalan ngono to piye iki, he? Mbok kira kambil kelopo ngono to piye? Janda sama tuh santene iki lho lapo, Ya mbo lho, Mak. Kan takon aku gak ngerti. Sampean kan pakare. Rondo iki ngono rondo menungso penguripan ya, iki dudu cikalan. Sombok peres metu santene dudu ya. Dudu berarti, Mak. Dudu ya. Dadak rondo tuwek rondo nompu Allah. Ya, entah koyo kena gandang digulung ya. Aku iki sida pean rabi prato yang. Yo sida to yang. Aku kok cuma gantung ini. Klambi apa piye digantung? Sida iki ngomong. Mbok sing sabar ngono lho. Wis to, bakal kelakon sing dadi panyuwunmu. Kita golek wong liya. Ngantek golek wong liya, tak
Aku ya butuh ijlik barang, ya butuh liyane. Aku lo yang ngebet tapi ya piye meneh keadaan lo nggak memungkinkan. Danane lo urung cukup. Lah ijlik sik apa piye? Kemasan enak apa piye tergantung ini ki. Era situ ki ngomong tentang satset ngono. Sabar nggih sayang. Bakal tak buktekne nek tresnaku mung kanggo sliramu. Ini urusan. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Gonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe tole sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoane, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta, Kak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe tole sing gedhe, ayo jajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Nak Surabaya ki Ayo. kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoknya. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiyet sak pol-pole. Losno. Ojo sampai leren pokoknya. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono ya apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng ya wis enak-enak iki pokoke. Awi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Dalan bayi iki madepe nang ndi to? Dangak. Ah, ngene lho. Lah yo ngowoh no nek ndangak. Lah wis entolopmu bendina iki emange ngene ta tul koyo kepala ulat ngono ta. Iya. Golek bolongan. Lah ya ora to. Lah ya langsung mbok lebokno to. Dilebokne nek ra dintul-ntul apa ya kena ya. Kok barang sapa iki? Ari Iwan. Tak cocok. Anja. Mbak, aku iki pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan ora. Ya tenan to. Kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cung. Lah aku gelem mulai nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kowe tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu ya moh. Kemasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mok ngingoni tok, yo ngrabeni rumangsamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadal lu. Bocah sing tak critakne ning sampean kalau sing meteng lho. Saiki wis bayi. Tapi rupane ra padha aku ya, Mbak. Sing padha mur kuping karo ireng etok. Ya ta. Lah nyapa? Basa ngene iki kowe iki geger komplain ning aku. Aku ora komplain mur tekok. Kira-kira wi benihku apa dudu. Mau-maune pas leboni bolongan kae pamit ae ora. Lah nyapa kon pamit iki? Arep delok apa piye? Makane manukmu ki aja trunyukan, angger-angger bolongan tok leboni, angger bolongan tok leboni. Lah piye kon jero ketoke ngawe-ngawe kok. Yo tak leboni. Ro gorong-gorong barang ya mbok leboni. Lah nyapa gorong-gorong dileboni? Arep golek cuyu apa piye? Tak mongi ya, kowe lek terahno ora gelem resiko tuku wae. Moh larang. Wong 300 wis oleh mening. Mosok to? Lek pengin spek bidadari 1.500. Utang ngono to? Tak golek bolongan. Aja geger ae. Lek mung gawe kae sasi apa? Sik to. Sasi apa ya? Ini urusan. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah mau Carane awakmu iku lek cara nggon aku kon. Gonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe tole sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoane, Bos.
Kok iso apa ora? Iso ta, Gak? Aja ngaku pinter nek ora iso. Kon Kowe to Le sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe to Le sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe to Le sing gedhe. Nak Surabaya iki Ayo. kon Ayo iso apa ora kowe? kon Mbak, resepe ben awet berpasangan ki apa kudu teleponan terus? Kelonan. Piye lah arep kelonan wong jarak memisahkan kok. Lelek gur trimakno teleponane ya muthukno lambemu tak omongno. Kalau yo kuwi lho jalan satu-satunya ben iso komunikasi. Tak omongi ya. Piye? Sebenarnya hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran? Tak omongno. Ngene ya bolo. Yo piye neh? Nek tra hubunganmu kuwi LDR. Bojomu kuwi kerja, mbuh ning luar kota, mbuh ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni, Terus piye supaya awet hubungane? ya wis pasrahno karo sing Gusti Allah sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran? Tak omongno. Ngene ya bolo. Yo piye neh? Nek tra hubunganmu kuwi LDR. Bojomu kuwi kerja, mbuh ning luar kota, mbuh ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni, Terus piye supaya awet hubungane? ya wis pasrahno karo sing Gusti Allah sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki gur titipan bolo. Nek gak dijukuk pelakor orang ketiga, kuwi ya dijukuk Gusti Allah. Lah nek dijukuk orang ketiga, Dene dijukuk orang ketiga, ya wis sangono 50.000 dinggo ijab ning KUA. bandane sapa dadak kok nyangoni barang. Terus ade golek eneh, ngono lho bolo. Ora usah dipikir nemen-nemen. Ngono. Oke, masuk. Mbak, rusakan aku ndang. Aku wis suwi kayak nek sing rusak. Astagfirullahaladzim. Tak blender kowe Ya ora masalah. ngedupak koron. Ya ora apa-apa angger dupak yang nganggo lambe. Ini Lah iki nyapa? Ngene iki nek ora dibojo ngene apa piye? Ya ora piye-piye wong tarah ya ora duwe. Mendung ngene iki apik piye? Ya ngopi karo udut to. Mengkerep wekmu lah. Ya ora iso wong nggonku wis tak setel kaku lho. Yo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak ya padha dak ngomong kancane barang. Apa kowe? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe ya pengen lho. Anja. Ini sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dia ingin nek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene ya kuwi lho. Saiki nek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumasane aku ki wong wedok piye ngono lho rumasane. Wong aku ki perempuan baik-baik, Ngerti aku nek kowe iki apik. pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Ae, asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Nyapa? Tak sodok nangis kowe. Le. Piye cah iki? Ya ora piye-piye. Dari rumasane aku ki Marsha and the Bear wis sodok bedal. Ya ora disodok malah mancep kok. Lah wani apa ora? Cah kene yo panggah ready to. Lah nek tak sodok komburi. Mbok sodok komburi aku jengking. Lah kuwi lho pas ben jeru. Lah nek tak sodok kon dhuwur. Mbok sodok kon dhuwur ya aku ready. Lah nek kurang dhuwur. Nek kurang dhuwur diganjeli bantal.
Lah yo paham lho jane. Kurang piye? Tabrakan cuwilik sak tuyul elektrik kok kemaki we nantang wong. Rasa maido. Cilik lo malati, iso blending wetengmu. Sedot iku gringgingen wae rasa nantang aku. Ya. Halah, tak sedot genten paling polahmu yo ora karo-karuan. Adopsinen aku to. Aku iki apa-apa iso. Yo pinter ngarit. Gak jelas. Wong wis digenahne ngono mosok kurang jelas. Ngarit apa sik no? Ngarit jembut ta kon? Go apa jembut? Wong didol yo ora payu. Aku gak boleh bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golekku bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Opone sing dikukur pas selangkangan. Yo mudak pinter. Gak ngurus ya. Anja. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dek ini enek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Bahasa Indonesia ini ngeden ki apa? Ngeden. Iya ngeden. Iki apa to ki jane iki jek iso lho aku kok dikeki garapan sing kaya ngene. Lho iki PR dhewe mumpung jek isuk ayo garap. Kowe nek masalah apa sih? Aku tak takoki kowe nek masalah apa, he? Ya masalah iki kudu digarap wong loro, Mak. Iso-isone isu-isu ngekeki pitakonan bahasa Indonesia ngeden. Ya iso wong iki tugas kita berdua. Kowe apa arep garap skripsi, he? Lah iya iki skripsi konten kita hari ini, Mak. Ngeden ngiseng ngetokno telek ngono to piye jane jan. Gusti Allah gak suka aku mau ngene. Tapi aku suka, Mak. Jane bapak ki Islam apa huduk to? Yo Islam to. Ngawur. Islam kok ora tau salat. Lah, aneh to ngawur emang salat ngomong kowe. Salat ki yang utama. Salat itu nomor 1. Nomor 2 Pak salat ki. Nomor 1. Iki jan ngaji nang ndi kowe iki? Iso salat nomor 2. Salat ki nomor 1. Nomor 2 Pak. Jare sapa? Ora percaya tak kok Pak Ustad. Ustadmu ku sing gendeng kok. Iso salat nomor 2. Salat nomor 1 goblok. Bapak ngerti rukun Islam? Ya ngerti toh. Rukun Islam itu ada 5. 1. Syahadat. 2. Salat. Lah iya berarti salat kuwi nomor 2, nomor 1. Iki tadi. Salah, tapi kok bener. Ini parahnya. Lah anakmu ndi, Mbak? Anak-anak ndokmu sigar ya anak. Apa wis seru ndokku? Wong kene rabi ya urung kok. Ya rabi karo aku ya. Aku tak dudi ndokku. Gak jelas. Rambut itu bahasa Arab ya, Mas? Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Bubuk rungu ora aku pengen. Sahrun. Nek sirah raksun. Raksun ya. Ora ruksun, raksun. Oh iya. Mripat ainun. Ainun. Sekolahan madrasatun. Madrasah. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur stasiun. Lapangan nombor alun-alun. Kenek ri nyenyek tun.
Jare awakmu ning kono iki kumpul kebo. Lho jaran malah cengengesan. Piye ta bagi? Ning Taiwan kita omongi orang ning kebo. Aku yo galek kumpul kebo iki. Medane ambune lho. Rasa mikir ambune sing penting kan anget. Lah menungso lho pirang-pirang nyapu dadak kebo barang. Wong pirang-pirang iya nek gelem dikeloni nek ora. Nek kowe gelem ya kumpul kebo. Yo gah. Kok rumah saku lek omongan kok Tuku anggur neng Kalimantan daripada manuk mau nganggur kini tak nggo dolanan. Mangan donat dicampuri ketan. Sunat larang-larang kok cuma mbok nggo dolanan. Korea delokok jaran. Rondo ngene iki kabeh ora, Mbak? ya saiki iki aku enggak lek kabeh iki. Lah nyapa ora kabeh? Saiki untuk saat iki ndak sing nyeruduk ngono. Oh, perkarane enak sing nyeruduk. Isik-isik jaman-jaman isik nang sing nyeruduk kae yo kabeh. Ndang dilosne nyapa rasa kabeh. Ya piye kok lek diseruduk suwe elek meteng piye lek ra kabeh kok. Lah gelem gawe kok moh metengi piye karepe? Kok ya rumah saku kok jaran men. Biasane kowe yo anu tumbas ngono lek ra kabeh piye kok iso rumah saku kok. Kapan aku tuh ireng lagi perang menit loh mas aku asline putih wong turunan Cina aku nama Cinaku Liceng ora marga niku marga asline keturunan Tionghoa Vino Bastian Liceng lahir iki pas nang daerah Kali Kenceng oh Liceng wi kali kenceng pikirmu apa ya ora mikir aku utang padha karo Halo, assalamualaikum ya. Waalaikumsalam ah. Ya, jangan lupa baduk lo ya. Iya malah iki kayak badok. Emangnya napa to nek ora badok? Nanti sama nih gak baduk, sama aku cepet mudar lo ya. Ocer yo ben to kok. Ya terus nak ayah mudar terus mama jadi rondo gimana? Mama gak mau jadi rondo ya. Yo golek meneh to mah turut dalan yo akeh wong lanang. Ya senajan uripe sama ning uripku ki gak ono gunane ya, mek ngentek-ngenteki, tapi aku ne cinta sak kresek karo sampean ya, tenan. Yo mah nek ngono aku tak nyekek sik yo. Oh, makanya sampean ki nak nyekek ki rada akeh. Iya mah iki lho nyekek wis akeh. Tenan yo, sayang tenan yo. Sore tuku lengo nyangking botol konco. Astagfirullahaladzim. Konco lawas ngajak dolan menyang kali pelem mentah kecute ngungkuli jeruk tumo. Masya Allah. Tumo kathok lelar-leler ana rambut jempol sikil midak lele kleru patil ilat cendak yen gondilat ora apik temon. Oh kono tarakku liyane kae ngandani Mas Temon. Oh ngandani Mas Temon. Joko sembung numpak becak gak nyambung cak kon niku kok wancang lambemu. Kowe iki napa to, Nduk? Wong kok kerah wae ambek kancane. Ngomong ya mbok sing sopan. Ana gak sopan, lancan arek iki lho iso ngolokno aku kok rengginang le. Lah kok wani men madake kowe kaya rengginang. Ora arep iki pakmu preman iki. Baleso. Adakno kaya brengkesan pindang ngono. Ana, bales. Kon ngolokno aku kok rengginang lho, wong raimu lho kok brengkesan pindang. Ah bener, apa madake bales padake. Ijane wong ndi kancamu kuwi? Kancaku pindahan teko Semarang. Oh alah, pindahan teko Semarang yo. Sesuk tak pararane. Enak men madake anakku kaya rengginang. Bahasa Indonesia ini ngeden ki apa? Ngeden. Iya ngeden. Iki apa to ki jane iki cek iso lho aku kok dikeki garapan sing kaya ngene. Lho iki PR dhewe mumpung cek isu ayo garap. Kowe nek masalah apa sih? Aku tak takon
takoki kowe nek masalah apa, he? Ya masalah iki kudu digarap wong loro, Mak. Iso-isone isu-isu ngekeki pitakonan bahasa Indonesiane ngeden. Ya iso wong iki tugas kita berdua. Kowe apa arep garap skripsi, he? Lah iya iki skripsi konten kita hari ini, Mak. Ngeden ngising ngetokno telek ngono to piye jane kejan. Oh, Gusti Allah gak suka aku mau ngene. Tapi aku suka, Mak. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh kok, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dek ingi enek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Adopsinen aku to. Aku iki apa-apa iso. Yo pinter ngarit. Gak jelas. Wong wis digenahne ngono mosok kurang jelas. Ngarit apa sik no? Ngarit jembut ta kon? Go apa jembut? Wong didol yo ora payu. Aku gak golek bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golekku bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Opone sing dikukur pas selangkangan. Yo mundak pinter. Gak ngurus ya. Anjir. Lah iki nyapa? Ini ki nak randi bojo ngempek. Apa piye? Yo ora piye-piye wong tarah yo ora duwe. Mendung ini ki apik piye? Heh, Yo ngopi karo udut to. mengkeret wekmu lah. Yo ora iso wong nggonku wis tak setel kaku. Ayo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak yo padha dak ngomong kancane barang. Apa kowe? Yo kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe yo pengen lho. Anjir. Ini sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dek ingi enek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho rumangsane. Wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Bahasa Indonesia ini ngeden ki apa? Ngeden. Iya ngeden. Iki apa to ki jane iki cek iso lho aku kok dikeki garapan sing kaya ngene. Lho iki PR dhewe mumpung cek isu ayo garap. Kowe nek masalah apa sih? Aku tak takoki kowe nek masalah apa, he? Ya masalah iki kudu digarap wong loro, Mak. Iso-isone isu-isu ngekeki pitakonan bahasa Indonesiane ngeden. Ya iso wong iki tugas kita berdua. Kowe apa arep garap skripsi, he? Lah iya iki skripsi konten kita hari ini, Mak. Ngeden ngising ngetokno telek ngono to piye jane kejan. Oh, Gusti Allah gak suka aku mau ngene. Tapi aku suka, Mak. Arep takok. Kena apa sing lanang sing kejepit? Kok sing jerit kok sing wedok? Ket kae urung iso mecah nih. Ya urung lah kowe ditekoni bundet ngene kok. Tak omongno ya. Piye? Nyapo kok jerit? Mergone sing mbok tetel-tetele kuwi sak helme sampai gadok kok ora kon jerit. Tara sing marai enak ya sing ditetel-tetelne kuwi lho. Pre panggah senep. Senep, Mas.
Mau ngerti senep kok jaluk nah apa ya tumpon nih. Penakmu Mas, ora panggah ngono apa piye? Lah nek kuwi yo pas. Saiki tak tekon. Arep tekon apa? Lah pelek ketubles dome ora ya panggah sing jerit lambene. Kok uduk dome. Lah kuwi kan dicubles, ora dijepit. Makane dadi wong lanang ki sing tau diri. Tahu diri piye karepe? Wis genah roh dijepit aja kaken polah. Lah wong wedok sing digoleki sing iso polah lho. Tak mbok gadok-gadokne tekan jero. Ayo to, Dik. Ora betah lho. Setengah jrit ora apa-apa. Wis ndak tahan ke lho. Lawang nganggur lah. Nek di bojo apa kok dolanan lawang kuwi. Kan aku ndak bisa lihat wis nganggur 1 minggu loh. Tapi wong kebutuhan lho. Oh my god. Kan kering dulu ngono ya, Mas. Mau nggak membiarkan aku kering. Nek garing iki lara to, Dik. Nek iso aja ngantek garing. Iso gak dikasih istirahat loh. Wong wis istirahat seminggu no, apa sik kurang iki? Mesin cuci aja butuh istirahat loh, Mas. Ayo to ndang rasa ngomel ae. Panggang gegeri ya. Pokoknya gelem ra gelem kudu gelem. Lebok nih bolongan botol aqua kan. Wong wedok ra gendah. Ya wis tak jajane. Ayu jane Mbak Egi. Tapi kok dodone trepes. Trepes mata. Cangkem. Kuwi ngono jenenge kutilang darat, kurus tinggi, dada rata. Kok lah kadung dibuka nih melek matane, ngadeg barange. Otomatis normal kok. Iki panggo wedok tulen, Kang. Lah sing ngomong daden-daden ya sapa? Iki lambe kuping. Leh paling mbok seri kunir. Lambe iki dudu lambe liyane, pikiranmu wis teko apem. Yuh. Oh enak wi. Gurih. Aku lek pas genduren nemu apem no. Didelok wong wedok iki lak sikile njebobok ya ora enak, banjir. Tapi lak sikile ceking iku enak, garing, tak omongi wong lanang-lanang iki lho. Ojo gur didelok wong wedok ayu, sawangane ayu. Bodine kaya gitar Spanyol, belum tentu. Sing bokonge menul-menul, semok iku belum tentu. Iso banjir ngelangi sampean. Tak omongi lho iki. Delok sikil. Apa tadi? Yo kok isih takok ae iki lho. Gak suka lah aku kok secor dirujak ini merayu aja brodol lah cangkeme. Gak suka piye to, Mak? Wong ditakoki kok gak suka iki lho. Rujak cingor gendeng masyaallah. Oh alah, diganti to Mas saiki. Gak ngerti aku. Pisan kan kamu dirujak congor tak antem-tem lho cangkemmu. Cok bocah ki ngomong tok. Yo Mak, ditakoki ngono ae kok nesu-nesu. Kok geting aku? Namine sinten, Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Dari mana, Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. Iji. Oh, gitu. Terus keluhannya apa mawon nih, Mas? Loro pikir. Loro pikir, Ati mak teratap. Ati mak teratap, Jantung deg-degan, Bu. Jantung deg-deg ser, Karo Napa malih? selolopku rada kembut-kembut. Selolop rada kembut-kembut. Niki ngeten nggih, Mas. Nggih, Bu. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalane niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Dan terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki, Mas? 2 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku, Mas. Nggih. Kok ahli suara iku cek apik suarane, aja mangan barang panas-panasan. Kaya to. Genset, Knalpot, kompor, neon. iku iso rusak pitahe. Mangan sing adem-ademan. Kaya to. Kum-kuman sarung. Hukuman kotak. Ya sing gawe pita suara apik ngono lho, Cak, maksudku iku. Oh ngono, iya. Mangan sing barang halus-halusan. Kaya to demit. Toyol. Setan apa? Ngomong kok saya. jelas sampean iki. Kon iku ambek aku lho gak padha. Hah? Kon dadi bojo ambek aku pirang tahun? Ya wis ana nek 40 tahun. Wis wayahe ganti.
Ngomong wayahe ganti mbok ndelok potongane, potongan sampean lho dipakano bebek dilepeh. Wah, Cangkeme bebek keciuten. Wayahe Potonganmu nyongek. lah sampean jojlok. Jojlok. Ayu, tapi ra di bojo, beyuh leh melase. Yo, Wong trek kaya elek duwe gandengan, mosok kalah karo trek. penting sehat. Ngono lho. Sehat nek apa-apa dhewe ora nelongso ya. Lah masalah bojo kuwi oleh tumbas. Kowe tak ceritani sak menika, kelo. Ting kluwe cek iki murah-murah ketake. Mosok selawase arep tumbas. Tumbas nanti bojo yo tumbas. Iya nek enek sing ditumbas lah nek ora. Bojone kancane barang yo oleh ngono iki disilih. Sedelono piye ra entuk tak cakok yo rumah sak kok glek jalan. Iya nek bojone kancane oleh disilih lah nek ora. Eman-eman ayu-ayu ora di bojo. Lagi ngopi, Pak? Iya, Bu. Kopi hitam. Semua kopi ya hitam. Kalau merah itu sirup. Oh, ngapain itu, Pak, kok ditupin? Panas, Bu. Lah tadi kenapa nggak minta air dingin aja? Kamu seneng kalau dicampur air dingin kopinya. Ngambang. Pak, kalau kopi yang panas, biar cepet dingin jangan ditiupin. Lah terus? Campurin paracetamol, nanti panasnya jadi turun. Paracetamol itu buat anakmu yang step. Oh, wonge. Mbak, sampean rondo 7 tahun ngono kuwi dalane para buntet ya. Sak menika mbiyen ki tak kira lek barang ki suwira digawe saya buntut, saya penak, saya rapet ya, guys. Ya mestine ngono no. Wong ora enak sing liwati lho. Ternyata salah. Lah kok salah piye? Ternyata setelah aku menjadi 7 tahun ki malah barangku ki ngowoh. Oh, mbok sak menika sayang. Lah kok iso ngono iki lho. Wong ora enak sing liwati kok iso ngowoh. Biyen ora ngene, biyen yo ciwut ngono sak menika, tapi saiki malih ombo. Lah nyapa kok iso ngono iki? Ya enggak tahu nyapa kok malih ombo, apa mergo tak owok-owok dhewe iki. Terayu dlogok jaran kuwi. Tuku cengkeh kleru dondong. Mekekeh dong. Enak deh, enak Mas. Rabine oleh Rama. Rabine Iya mah rabine oleh pora. beneran ya. Engko enek sing ngewangi aku nyapu-nyapu isa-isah to. Terus enek sing ngancani aku lek kowe seneng-seneng. Iya mah, engko kan bebanmu luwih enteng to mah. Oh bener. Wis kapan ya? Yo nek iso sak cepete yo mah. Karo sapa wis karo sapa? Karo rondo Taiwan mah. Rondo. Oh iya, engko masalah gedung kambek resepsine wis aku sing ngurus. Lah cateringe mah? Masalah catering, masalah sembarangnya engko ibu sing ngurus yo. Nah terus liyane enake ngundang sapa ya, Mak? Aku tak ngundang juru kunci, kiai, tukang sholat jenazah, batu nisan. Lah kok ana batu nisan ora nggo apa to, Mak? Tinggi ngubur kowe. Tenan to. Heeh to. Kowe rabi kan proses pemakaman didadekne sitok mak bledeng jan. Ayo rabi karo aku ya, Mbak. Moh. Rasa kesusu muni moh, engko getun lho nolak. Kan dari moh bolak-balik. Moh tenan. Sawat boto sikilem genjot lho engko. Lho, kok jaran. Wingi aku mbok nyalon bupati, ndekne aku mbok dadi LC, iki dina aku ape mbok rabi ya. Lah karek gelem apa ora wong niatku lho apik. Golem matos kuwi. Moh ki MO mateni H akeh. Moh. Ngono lho. Ora gelem ya wis tak golek liyane sing gelem. Mbak, infone obat manuk grimbingen. Manuk murah. Murah piye lho? Lah nggonku lho ukir-ukiran. Manuk murah kowe iki. Lah iki nek kadung manggung rondo-rondo lho pengen memiliki. Iki biasanya tombone gak sunat meneh. Nek sing nyunat wedok ya gelem aku. Ya di tugel ngepok nisan. Iya nek iso tukul nek ora, ya rugi aku. Ini parahnya. Ora percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis. Terus Tapi nek rapi durung. wis angel iki. Jajal dhisik lah mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Lah aku ora mbok jajali lho. Piye rasane? Sumpah rasanya Lho kok jadan. pertama sih sakit. Terus seterusnya kok penak. Lah kok ketagihan rasanya
Kapan-kapan jajalan ya, mumpung nganggur. Sampai mirsani ayu saka aku ki nggo napa, Mas? Mbok. Pomane takon milih raya karo bokong pilih ndi, Mas? Aku milih wajah. Oh, lah sampean yo goblok, Mas. Lah kok celok aku. Nek rai diwalek entuk apa, Mas? Gelungan. Nek bokong diwalek entuk apa? Oh iya. Si angkrek lali aku. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh kok, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen iki sunate larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno iki piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dek ini enek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Adopsinen aku to. Aku iki apa-apa iso. Yo pinter ngarit. Gak jelas. Wong wis digenahne ngono mosok kurang jelas. Ngarit apa sik no? Ngarit jembut ta kon? Go apa jembut? Wong didol yo ora payu. Aku gak boleh bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golekku bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Opone sing dikukur pas selangkangan. Yo mudak pinter. Gak ngurus ya. Anja. Ini sunate larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno iki piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dek ini enek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho. Rumangsane wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku yo mur manuk. Kok ditawani manuk? Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Lah iki nyapa? Ini ki nak randi bojo ngempek. Apa piye? Yo ora piye-piye wong tarah yo ora duwe. Mendung ini ki apik piye? Yo ngopi karo udut to. Mengkeret wekmu lah. Yo ora iso wong nggonku wis tak setel kaku lho. Yo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak yo padha dak ngomong kancane barang. Apa kowe? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe yo pengen lho. Anja. Bahasa Indonesia ini ngeden ki apa? Ngeden. Iya ngeden. Iki apa to ki jane iki jek iso lho aku kok dikai garapan sing kaya ngene. Lho iki PR dhewe mumpung jek isuk ayo garap. Kowe nek masalah apa sih? Aku tak takoki kowe nek masalah apa, he? Ya masalah iki kudu digarap wong loro, Mak. Iso-isone isu-isu ngekeki pitakonan bahasa Indonesia ngeden. Ya iso wong iki tugas kita berdua. Kowe apa arep garap skripsi, he? Lah iya iki skripsi konten kita hari ini, Mak. Ngeden ngiseng ngetokno telek ngono to piye jane kejan. Gusti Allah gak suka aku mau ngene. Tapi aku suka, Mak. Mas Yanto. Iki cowokmu ketinggalan, Mas. Berarti gunamu ditanggung. Wis urung bayar, San. Duit besok ae. Bayar sih, Mas. Kowe roh tempe, ngerti?
tempe ning jero lontong jenenge apa? Arem-arem. Tempe ning jero lontong jenenge arem-arem. Lah nek lontong ning jero tempe. Eram-eram. Ora iso. Tempe ning jero lontong tempe arem-arem. Nek lontong ning jero tempe merem-merem. Ora percaya ta we? Gak ora percaya tekan omah lontongmu lebokno tempene bojomu nek pas goreng. Ya mulai. Ngapa to, Pak? Yang lebokne lontong. Maksudnya lontong nek tumbas niku lho pas bojone Andi pas goreng tempe dicampur mbok pangan kepenaan sambelnya pedes akhirnya awakmu merem-merem biyu enake ngono. Pikiranmu selalu so tipip. Wapuk aja sing gelak. Namine sinten, Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Dari mana, Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh. Terus keluhannya apa mawon nih, Mas? Loro pikir. Loro pikir. Ati mak teratap. Ati mak teratap. Jantung deg-degan, Bu. Jantung deg-deg ser. Karo Napa malih? sentolokku rodok kembut-kembut. Sentolok rodok kembut-kembut. Niki ngeten nggih, Mas. Nggih, Bu. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalanya niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki, Mas? 2 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku, Mas. Temen. Nggih. Ya dulu kan aku belum tahu lah ternyata barangmu kecil kayak gitu toh. Yo kok jaran. Lah wong cilik ae yo mimel kok muni ngono wis saiki. Sekarang udah tahu ndak cemburu aku. Padune cemburu ketok ulatmu lu peteng. Ndi jane undangane? Itu loh di atas meja itu warna kuning itu loh. Iya toh Indah toh? Iya. Kamu datang enggak? Kapan itu? Minggu sok ben wi lho. Hari Minggu? Iya. Kok karo awakmu ya? Aku dhewe ora tatak lho. Hari Minggu aku kerja, Mas. Alah sedelit lho. Teko ndang langsung mulih ngono lho. Nggak bisa, kamu datang sendiri aja loh. Ya wis tak budal dhewe nek ora iso. Ora teko ya ora enak. Kamu dandan yang ganteng loh ya. Jangan malu-maluin aku loh. Manuk goblok kuwi jenenge. Goblok piye lho? Wong ora tangi bingung leh nangekne. Wong enek lagu dramatis sedih dengan kereta malam ku pulang sendiri kok malah dhek tangi ora manuk goblok renekne. Lah iki lho lagu sedih malah lehmu nyanyi karo bunga-bunga. Yo kaget manukku. Semasane bunyi-bunyi ning pinggir dalan sepi. Apa yang kejak kentu pocong ta? Lah nyapa pocong? Lah wong lho akeh. Karo pocong digeletak ndase malah bar. Manuk goblok ngono ora mbok amputasi ae. Piye ta karepmu? Renek manuke yo ora sahdu yo. Ya Allah, bojone sapa to iki ayune? Sudah siap diajak jalan-jalan. Wes rek. Sido apa ora? Setoya, bentar lagi Mama dandan dulu. Dandan ket mau mbulet ora wis-wis. Arep macak apa to jane? Mesti kayak gitu loh senengane keburu-buru. Kulino lho iki anggere dandan mulek sing ngenteni lho ngantek keju. Anjian belum ya. Apa? Mama tambah gendut ya. Ora. Kelihatan toh. Kok jemblem banget ngono loh. Kuru. Kuru dari mana? Wong bebek kena 85 kono bilang kuru. Kurukan daging. Mesti bicara kepalsuan. Cukup cincin yang kau berikan padaku kemarin yang imitasi ya. Omonganmu jangan. Rasa ungkit-ungkit. Kowe roh tempe, ngerti? Tempe neng jero lontong jenenge apa? Arem-arem. Tempe neng jero lontong jenenge arem-arem. Lah nek lontong neng jero tempe. Eram-eram. Ora iso. Tempe neng jero lontong tempe arem-arem. Nek lontong neng jero tempe merem-merem. Ora percaya ta we? Gak ora percaya tekan omah lontongmu lebokno tempene bojomu nek pas goreng.
Ya mulai. Ngapa to, Pak? Ya nglebokne lontong. Maksudnya lontong nek tumbas niku lho pas bojone Andi pas goreng tempe dicampur mbok pangan kepenaan sambelnya pedes akhirnya awakmu merem-merem biyu enake ngono. Pikiranmu selalu so tipip. Kewapuk kowe ngono aja sing ndelok akeh cacile. Bi. Enak info apa ora? Info rondo sing kudu bekase wong ngono lho. Sing kudu bekase wong ya. Iya. Bekase jaran gelem. Lho, kok jaran. Enak iki aku ready. Wegah. Penak. Lah penake gondi. Sekali mlebu blung ngono langsung los sandas-ndasmu. Ngalahne terowongan nih. Lah kuwi kena golahan parkir. Katrok ndene. Anja. Hari Minggu aku kerja, Mas. Alah sedelit ya lo. Teko ndang langsung mulai ngono lho. Nggak bisa, kamu datang sendiri aja loh. Ya wis tak budal dhewe nek ora iso. Ora teko ya ora enak. Kamu dandan yang ganteng loh ya. Jangan malu-maluin aku loh. Susah payah aku dulu merebut kamu dari dia loh. Iya, ora dandan lho wis ganteng. Sampai sekarang kamu juga gadis. Aku dibilang aku rugi lek merebut. Iya, aku paham kuwi. Wis senajana kucritmu kuwi cuwi lek mentik. Yo kok jarang sik dibahas to. Wis to engko tak pakanane bintang gede. Wis mandi kono lho. Ya wis aku tak adus sik. Ya. Ojo lali gekne kopi sing pahit teh. Engko nyawang-awakmu kan dadi manis. Ya nanti tak bikinin kopi. Ya wis tak adus sik. Iki ora tau nggo cawet awan bengi. Lah ya ngowoh kuwi lho ora nggo cawet. Kok awan bengi ora tau nggo cawet ya. Aku mbak seneng Mas. Iki jane masyarakat nomor piro to jane? Pokoke senenganku sing kari ngrogoh mak liwek ngono lho Mas ya. Lah wong kuwi pengaman lho nek ra nganggo nek barang nyasar no piye. Lah ra sida kudungan ki lho. Lek pengen anyep mrene lak keloni sayang ya. Heeh. Anyep popo malah ungkep kuwi. Kayu deleng kok jaran. Ayo Dik munggah neh mumpung sik greng. Lek wis munggah pindho ki rasane wis beda lho Mas. Beda apane wong bentuke ora malih ya. Mergo sing pertama iku lebih ngono lho sampean ki. Alah kok nah kan yo iso to. Piye to? Ini parahnya. Lah Nur, tanggaku tuku motor anyar ditumpaki bojone kok gak oleh. Ngapa ya, Nak? Ya, Mbuh. Ngene lho men kemen. Loh, kok jaran malah dikemen-kemenke. Nanti aja kakean mangan godhong sembukan karo brengkesan becot to mangkane iki, Jen. Nyapa dadak teko mangan barang. Walah tutur arep kandangan angel tenan. Angel piye lho? Kuwi ngono sing anyar motor metik sing ditumpaki yo motor metik lapo kon numpaki bojone iki lho lapo ngono lho. Lah aku penasaran makane pengen numpaki. Ki untung kowe ora digedhike wong sak donya, ya Allah. Lah iya. Men, sejak esok lho ki kok iso tumpak-tumpak ndek bojone wong. Anja. Sedih aku, pokoknya aku dino iki sik sedih iki. Gek kowe iki lho sedihnya apa? Wis to rasa mewek, mundak ilang ku ayumu. Lah perkarane iki apa? Kok ngantek sedih? Aku sedih. Mambengi ora mbok jak iclik. Lah wis tak enteni kesuwen kok ngantek keturun to aku. Lah nyapa ora mbok gugah iki. Ora usah nangis to. Aku ngono iki malah terenyuh to. Mas. Nyapa? Ayo budal to. Budal ning ndi? Wong panase koyo ngene kok. Golek nggon. Lah nyapa dadak golek nggon? Nang omah kan sepi. Kita cari tempat yang indah. Alah kesuwen ning isor pring lho. Aku dhewe bingung ngrasakno urip iki. Gak ngomong kuwi apa, kok ngomong kuwi apa sawangane kok dirasani wong bojo. Tapi repot nek bojo iki gak ati titik ngono aku diusir. Kok terus jobo. Perkara mangan sak mangan yang ngono, Dik, iwake kok pancet ae. Sapa bae.
Ambekan sih, wong Iya. ambek bojo kok ngerasani. Iya, Dik. Mbok nek gak seneng dilokno terus terang lah gak apa-apa. Eman. Iya. Eman barang. Iya, Are. Lho nek pancene gak duwe rasa eman karuane rek. Lho, aja ngono ah. Waduh, aja ngono ta rek ah kon niku. Lah katene ya apa? Lho, zaman saiki banter-banteran tak playune. Nek banter ya banter kon rek. Nek banter kon rek. Lah iya. Ya apa rek? Ambekan sampean ku mbok yo nyebut. Mbak, sepil barangnya Cang. Sakmen kok barang wis elek Mas Dobli elek. Lah ngono sing dibahas celaki cilik kae. Sampe nek tak sepilne barang ku ya mesti ngutang sak menika. Ayo, berarti yo welek tenan lho. Aduh enak Mas. Enak kondi. Anja. Lah tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. Lho piye kok bocah iki lagi sadar lek manur ki ayu, makane kok disawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Mak? Coplok nae lho ndasmu copon rasa tinggi mikir kok iso. Ngerti-ngerti nek wong ayu kok kudune ki didelok, disawang, dipikir. Lah aku mau mikir kok. Nek memang mikir copoten ae kuwi ndase kok iso. Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anak ngenteni pegatan ya kesuwen. Sido apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng ya. Tak omongi ya. Nek golek bojo golek sing wong lanang sing ngerokok ngene iki lho. Dijamin imane kuat. Kulino lho iki anggere diomongine mesti ra percaya. Buktine cowok perokok ya isik selingkuh. Ya ta, Win? Ya. Kuwi ngono pas rokok entek dadi selingkuh. Jajal nek rokok ijik panggah setia to. Setia karo rokoke maksude. Awakmu suwi ngerondo ngono iki dalane ora buntu, Mbak. Mira terima buntu ta, Mas? Lah piye? Wes watos kok cor-coran iki. Iya kangelan lho wingi. Mulane ngreneng wong ape ngrabini aku mikir, Kok iso ngono? sentolopmu ngatasi pora, iso ngebur pora, ngono lho. Musuh aku yo panggah jebol lho. Mbak, aku pengen jajal ilatmu. Ngomong dilah kene mati ping 15, tapi sing cepet. Meragukan ilatku we. Ora sapa lho sing meragukan. Ilat suhu iki. Iya. Ilat larang ora koyo ilatmu yo. Dijajal sik to, rasah kakak ngomong. Ilatku kemampuannya apik kok sekali melet ngene iso ngangkat pinggangmu, Dek. Beh, yo rasa no ilatmu. Ya anggap ae sak kene. Endang. Malah gledah tekan dindi. Apa ki, Mang? Ora mungkin salah. Tah internasional ora mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Oke. Teni ning kono. Iya, wong aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati. Halo, Yang. Halo. Kenapa? Duit untek ya? Duit. Iya. Lah wingi sak transfer lho. Lah mau transfer lo, sasi kepungkur. Kurang. Ya wis entek to. Oh. 2 juta. 50 ae ya. 50. Iya. Kok didik men 50 juta iki? Aku wis cukup ini. Lah terus piro? 1 juta ya. Ya nek enak ya ora apa-apa. Tapi entek seminggu entek lho ya. Seminggu. Lah udah minggu aku. Sampai ra entek. Arep tanggo nyawer ya. Lah dhewe arep nyawer duwite ora nutup. Oh, arep nyawer. Yo. Coba yang susah toh. Bojomu nang Taiwan ora sampe yang susah. Lah rumah kamu aku gak susah ya. Aduh harus bojo. 100 juta ya. Yo, ndang kirimen ya. Selak kanggo. Kok 100 juta ini enggak nang seminggu. Rambutmu dhuwur kok apik men to, abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora kuwi? Penasaran, Mas. Yo pengen ro ae. Iki karo abang rambut dhuwur, mata to. Oh, coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye?
Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut apa desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3. Jajal kaya apa? Lho kok jarang. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. 3 warna. Nek alis kandel ngono kuwi kaya kuat mancal, Dek. Kowe iki takok to nantang? Takok, Dek. Takok to nantang nyilu-nyil kowe. Takok. Hah? Apa mbok jajal to piye? Gah, Aku wis suwi lho, ora tak cas lho. mosok wis suwe ora dicas, Dek? Hah? Ora. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah engko nek malah lurus terus ngene piye? Ya bar lurus ya terus ngene. Mlungker. Ampun, ampun, nggonku budel ngono. Iya, wani we. Wani aku. Dem sak unyil kok. Tapi kan api. Nantang to asline. Ora Des. Nantang kowe. Ya wis nek awakmu jual ya tak beli nek Des. Mbak, rabi yuk. Rabi diragati, galak mau ngeragati. Rugi dong. Rugi kondi. Wong mangan enek sing ngancani, turu enek sing ngeloni. Oleh musim udan ngene iki, ora yo katisen. Lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut apa desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3. Jajal kaya apa? Lho kok jarang. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. 3 warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jembut arep nggo apa? Didol ya ora payu e. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan ya nek mbok ngelapi, Mas. Jembut kok ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah 30 mudun. Nek 30 medun iki sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiat nih sak pol-pole. Losno. Ojo sampai leren pokoknya. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng nih to. Wis enak-enake wi pokoke. Tapi cara gedang lo ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendine jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ra kuat. Krikil kerining sikil. Terus yen kripik kuwi apa, Mak? Nek keripik kuwi kerining. Kerining apa, Mak? Keripik kerining. Ning apa roh apa ora? Kerining apa, Bos? Ya mbuh golek ana sik to. Apa cita apa? Keripik kerining kuping gak salah. Ya salah, goleki sing bener to. Keripik apa to ki jan kok gunting lah, aku gak suka ngene iki. Gak tau teku. Lah apa tek kok sing nonton? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu kok. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu ya moh. Kemasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho.
Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumasamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadaluwarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluwarsa. Wong aku lho jrembo. Gelem ora tawar ora iki. Lah nek wis ngerti kadaluwarsa lho. Lah kok mbok gawa ngalor ngidul to. Anja. Ini parah ini. Nah, basa Jawane kunduran truk iki apa? Mantek. Innalillahi ngono lho ya. Kok ngono to? Lah piye wong kunduran truk lho kok dadak di basa Jawa napa basa Jawane nek ra matek Ya menawa ana basa Jawane ngono kok. Piye meneh nek wis kunduran truk kok lho arep lapo? Tapi yo. Aku gelem dadi bojomu. Aku Saroto. Ning aku duwe bebono. Apa bebanan? Bebanane sagu? Sagu. Aku gawekno bayi cacahe 1000 jroning sewengi. Sambatan iki. Kuat apa ora? Sambatan. Oleh dibantu. Ya ora. Kok oleh dibantu? Kowe sagu apa ora? Saya yo lempoh yo, Wan. Sugrang. Apa? Bebono wis tak udarani. Kowe udanani. Udani. Masa kowe gelem ora gelem dadi bojo? kok sik to Bandung. Jenenge aku urung percaya nek iki cacahe Candi 1000. Ya coba dihitung. Ya. Dihitung kono sebelah kono. Ana 300. Ana 300. Ini 250. Sampeyan kuwi sing sopan santun aku iki, Mbak Ayumu. Dadi kowe iki kudu sopan karo Mbak Ayumu, kudu ngajeni. Kowe kudune kowe wedi karo aku. Sak njaluk ngajeni ta? Njaluk ngajeni. Di ngajeni ya. Oh Yasin wal Qur'anil. Ora ngono kuwi. Biasane njaluk ngajeni. Kuwi awakmu kowe kudu ya Allah, aku kudu mbodeni ngono kowe ora ngono kuwi lho. Piye? Njaluk kan ngapane? Aku kudu mbodeni lah wong aku luwih tuwa saka awakmu. Tak omongi ya nyok ora kaya ngono kuwi. Nek karo wong tuwek kudu ora iso ngono kuwi, kudu njunjung karo wong tuwek, kudu menghargai karo wong diregani. Kan junjung, Dik. Dijunjung kok. Aja dijunjung. Hop. Wis. Lah kok malah mbok rogo itu kok ngendi-ngendi. Wis. Wabot. Entuk apa, we? Gus, saya mau tanya boleh nggak Gus? Hukumnya suami yang tidak mau menafkahi istri ataupun pelit itu hukumnya apa Gus? Pelit. Pelit, perhitungan. Tapi kalau sama teman tidak ada perhitungan, tapi sama istri ada hitungannya. Galak tenan iki ora wani jawab mau. Jane wong-wong ya wis ngerti jawabane dhewe ora penak. Pengen tahu dari Gus aja. Ya itu wis. Ya dosalah dia, dosalah. Berani menikahi harus berani menafkahi. Mboten dinafkahi mboten napa-napa. Ibu-ibu niki saged mados arta yambek. Aja nesu to, aja nesu. Wong lanang iki wis muni hilaf. Mulai kok kene insyaallah ngrungokne iki yo malih sregep kok. Hilaf kok bertahun-tahun nggih Gus? Ya. Ma, aku ki mbayangke umpama ora duwe duit blas kuwi kaya apa ya rasane. Wong ora duwe duit kuwi kan penak. Lah wong ora duwe duit kok penak iki piye to, Ma? Pengen apa-apa kari bayangke. Oh iya ya, Mak ya. Penak ya kari bayangke ora kangelan tuku ya. Beda nek karo wong sugih sing duwite akeh. Lah nek karo wong sugih bedane terus apa, Mak? Pengen apa-apa ya dadak tuku, bayar, ngetoke duit. Oh iya Mak ya, palah repot ya Mak ya. Dadak bayar, dadak ngetoke duit ya. Sing positif ngono lho mikirke. Ya nek kuwi ora gur positif Mak. Nek kuwi konslet pikirane iki wisan. Iya kuwi. Sampun siap badhe nikah? Sampun. Kalian sinten? Nur Cahyati. Sederek napa mboten? Mboten. Sudah lama kenalnya? Sudah. Berapa tahun? 4 tahun lebih. Ten pundi kenal iki? HP. HP. Kok saged mlebet HP? Nggih, Pak. Nggih. Nggih.
Mas, Apa? iki malam apa? Malam Setu no. Malam Sabtu. Lah malam apa? Iki kan malam Jumat. Lah malam Jumat terus ngopo? Ih, Mas, aku wayah jatah aku yang lali. Yo lali, ora memang lali kok yo ngerti ku keling aku dino Setu kok. Cuma ndengi lho. Wis karo mbok wek. Cuma wingi aku diundang yasinan lek Sardi mah yo ora penak ora mangkat. Nggak suka aku. Ora suka piye to ki? Yasinan ora suka. Ben sesuk mana tak tok ben bundrak. Lah nek mbok ketok ora ya sing bingung awakmu ora dolanan neh ya to. Ben nggak iso jatah rono rene. Ih, Awakmu kok panggah ngono ae. Pengen dadi lurah to ora? Ora, Pak. Kene apa? Korupsi. Kok iso lurah kok iso korupsi ki piye? Pengen poya-poya lah. Mosok lurah korupsi? Iya, ge bojone blonjo. Ya wes nek ngono dadi polisi. Mau Kenapa? nyekeli wong akeh dosane. Lho wonge salah kok sing dicekel kuwi. Cita-citane pengen dadi napa? Madam. Madam. Pemadam. Pemadam apa? Bakaran. Nyapa sampean kok pengen dadi pemadam kebakaran? Adem, Pak, kena banyu. Lah nek sampean wayah geni bulat-bulat ra karuan ngono kae, sampean kudu memadamkan kan sampean berhadapan dengan api. Tinggal ngopi. Tinggal ngopi pemadam model opo ning kebakaran kok tinggal ngopi. Iki tambah akeh sing kobong. Riwe. Ketek nih kah? Ketek menek? Ya. Mudune apa nih disit? Sikile. Ya salah. Ketek menek mudune apa nih disit? Buntute. Utuk. Ndase. Ra. Awake. Ayo ora. Uyuhe. Masa ana ujue lho? Lah ngarep ketek ngoyo sing dhuwur tur tiba uyuhe iki. Ya ora keteke munggah terus mudun apane disit. Sing ngomong Orang ngerti? Iya. Orang ngerti? Ora. Nun sewu jenengan ora, nun sewu wong jenengan maning bupati. Mikire sing liyane ora usah mikir ketek mudun karep-karepe keteke. Arep-karepe keteke. Arep mudun sikile disinjamen keteke ngono. Saman kok pinter basa Jawa kok nggak pakai bahasa Indonesia? Gak apa-apa. Biasane nek ning omah karo pake karo make ngomongnya pakai bahasa Indonesia apa pakai bahasa Jawa? Jawa. Jawa terus? Iya. Oh iki lho anak jujur gak kaya anakmu. Gua ya aslinya ya Jawa lek ngomongnya pakai bahasa Indonesia. Mamaku sekarang lagi nggak di rumah, mamaku lagi tandur. Papa juga belum datang, papa ngarit. Iki jujur iki, Pak Mae. Ya Sira ya. Ya. Sira punya kakak? Punya? Cowok apa cewek? Cowok. Berapa kakaknya? Siji. Cowok siji. Punya adik? Gak. Gak. Enak ondo ngemepe sarung. Sampai ini rondo apa bujune wong? Aku rondo, Mas. Awake nek kadung penak ngene iki lho. Ubah sak ubah panggah pas. Rasa kesuwen, suwi-suwi yo ora ngenteni apa. Ayo rabi. Tapi biyen sampean pegatan iki gara-garane apa, Mbak? Cucuku mbiyen mati tak racun. Kok jaran ra sido? Ini aku dia bingung ngerasakno urip iki. Tak ngomong kuwi apa, kok ngomong kuwi apa, sawangane kok dirasani wong bojo. Tapi repot nek bojo iki gak ati titik ngono aku diusir. Kok terus jobo. Perkara mangan sak mangan yang ngono, Dik, iwake kok pancet ae. Sopo? Ambekan sih, wong ambek bojo kok ngerasani. Iya, Dik. Mbone gak seneng dilokno terus terang gak apa-apa. Eman. Eman barang. Iya, Rek. Lho, nek pancene gak duwe rasa eman karuane, Rek. Lho, aja ngono ah. Waduh, aja ngono ta Rek ah kon niku. Lah kan ini ya apa? Lho,
zaman saiki banter-banteran tak pelayune. Nek banter kon rek. Nek banter kon rek. Lah iya. Ya apa rek? Ambekan sampean ku mbok yo nyebut. Kok pengen dados tentara? Pengen bedili wong. Sing sampean bedili wong sing piye? Mantanku, Gus. Lho sampean sik cilik kok duwe mantan lho. Lah piye pengalaman? Pengalaman mantan piye? Pengalaman mantane pripun? Selingkuh. Wis cilik ora oleh mikir ngono kuwi. Oh, sik cilik masuk kelas 4 kok wis duwe pacar. Cidro Gus nek pacaran sakniki mboten. Sakniki napa niku? Dolan. Main FF selalu nomor 1. Wis main FF ya. Ayo salam nang ayah. Iki ayahmu nonton gini. Mak Nur, sampean arek mara nang omahku wis tak cepake pitik loro lemu-lemu. Lah engko nak sampean wis tekan omahku langsung tak bleh. Kowe teko tak bleh. Iya mak tak bleh. Wis tak siapke besok. Kok sok rada gak penak iki tak rasa-rasa. Gak penak piye to mak? Kurang apik piye wis tak cepake pitik loro kok. Nek aku teko ki ya dibelehno pitik, guys. Kok tambah aku sing dibelah, Bek. Tutup botol ki sesuk tak gecek lho kon ya. Tutup botol kok semene gedene iki njur botole sepiro to mak? Ngene wis, penak-penakan ae. Kowe milah gelo tambah aku apa kowe klarifikasi iki ya? Kata-katamu kleru iki. Loh, kleru piye to mak? Aku nyiapke pitik loro lemu-lemu. Mengko sampai anak teko langsung tak bleh. Ya bener to mak? Kowe arep belano pitik aku, dudu aku sing arep mbok bleh. Bocah ku ngajak gendut sesuk tak gedek lho kaya. Mbak, dalan bayi diaspal ora to? Ora. Lah kena apa Mbak ora diaspal iki? Soale dalan iku penuh dengan wit-witan. Ora diaspal. Yo ben halus to, ben ora grunjal-grunjal. Ben penak sing grunjal. Penak apa ya keju kuwi. Ladine dalan iku Nyapa dalane? jadi nih dalan iku penuh dengan tantangan. Lah kok enek tantangane apa dalane diwehi portal ngono apa piye? Kapan-kapan aku didiono dalan sing grunjal-grunjal ya, Mbak. Aku urung tahu wis. Ono wae. Mbak, jenengku Ari Iwan. Aku cah apik kok. Arte kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Oke, tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan ya kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu ya gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya. Lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi n, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, encer. Air money encer ya. Air money encer loh. Jenenge alim tapi rumah sama aku English Dictionary 18+. Nek bahasa Banyumas ki ada akhirannya itu ada penekanan k. Oh gitu. Ya, contohnya nek bahasa Indonesianya ada itu ada. Oh. Nasi. Ya, kayak kue nek turu Apa? Baleni maning. Masa baleni maning lah keprigat berarti ini kan tayang. Ya tayang baik. Tapi kan dadine tuh.